Anggotaku saka Koramil Nanggulan iki sing jenengane Pak Suyana iki gedhe dhuwur. Cok melu ngetoprak. Ning angger didapuk dadi patih apa ratu ora gelem. Mergo apa mak ora iso nembang. Isane ngomong, isane golek damen. Oh tentara kok ora apa-apa wong pancen prigel. Pakaian dinas karo mulih biyen kae manggo krombong. Karang ana perintah kon adol beras bantuan. Isa-isane. Ayo, ana ora? Ra ana. Ra sida kelong duitku. Ya wis ra apa-apa, Mak. Ayo, capek gunung. Aku njaluk sing bawani kakangku Sudiarto. Menyambut gawe nang kene ku ya dalang-dalang. Dalang-dalang pokoknya nang kene kudu nyambut gawe. Dibawani caping gunung. Kowe kok ora joget to nduk wegah kesel aku. Pokoknya rasa dicuketi dirungokke bareng-bareng. Ya. Karo Widianto kan joget. Ayo. Kang Sudiarto dibawani, Kang. Saben bengi nyawang pokoknya sing nang sisih kidul Kang Sunar ana ora. Wah, Mas Dakom Kang Sunar sajene diawasi soalnya sesuk-esuk nggo kanca-kanca wiyaga. Padune pengiritan. Ah karang ming pas-pasan iki. Kanca ana sing arep nginceng wae. Yen mamajang mung karo janur kuning. Ayo Widianto gelem ngadeg nang kene iki 200. Keplek kebul, plek keplek kebul. Nah, sik. Nah, iki angger wong potongane ngene iki ora ngrungokke omongan jenengan. Aku omong angger teko nang kene iki ngadeg nang kene iki 200, ah kok tengok suda 100. Ya wis pokoknya perjanjian iki mau wis tak suda 100. Kembang wae weton gunung. Sik. Kok aku rung ana sing pas. Nek suarane pas ning raut mukane lembang kok kok kaya susah ki cen raimu kok ngono kuwi. Ora didit. Sing sumringah ngono lho. Nah, aja lembang iki seneng kok suarane sampe. Ming raine iki lho sing kurang pas nggon. Nah, sing ngadeg ra sida 100. Kembang wae weton gunung. Sik apik. Raine rada apik. Muga-muga sesuk njoleh bojo ya. Iki mlebu YouTube, sapa ngerti sing ana sing delok YouTube. Oh, aku kok butuh kae tak nggo ngon-ngon. Bon terus. Ya. Pacitan sarwi
panas udan saiki pokoknya gandeng pancen rana bintang tamu joget ora tak kon joget aku mengkur ngejak persetujuan kanca-kanca janjane ngene pripun seliramu ki janjane rada bagus lho yo nemen yo bagus nemen yo ming rada yo sik urung rampung ki ning aku ki lehku gumun ki lho sik digatekke ki wong wedok-wedok tak kon gatekke umpama brengosmu ki ra gawe jlirit ngono ki piye to pun mboten trukul ora masalah wis ngono gawa umur to mbro kuwi wong nyawang kowe wis ketok wong ngeyelan masalah nah sepeda mbok coba sesuk dingu komplit ah kaya Kang Gledek kae lho rondok ulemu kelemon iki kaya lele lho nek aku ngerti sik nek aku ngerti kae pamrihe 200 lho Kinggo brengos kandel nggo nutupi men untune ra ketok nompong joget 200 lho wis gampang kowe arep njaluk 2 juta bareng tak semayani lek gadekke mobil tambah to ayo Guswe ilang catetane Galang kok rapal caping gunung wah dan panas walik panas udan apa panas udan panas udan udan panas aling-aling caping gunung 1 2 3 Sik aku iki kok rampung ndak ra clear aku ndak dikira mencela-mencele Jum tolong jukokno dompetku nang lemari ngene iki Jum engko ndak aku dibaten sewengi tekan esuk mesti mung merengut ki engko karang wong butuh to mak dadi kendel nadyan wadon sarwi
lara apa. Seneng tenan aku nduk. Sip, aku ora bakal mblenjani janji Kang Mas Widianto. Sing bayaran aku tok ki lho, liyane ra sah meri lho. Iki asli sing bayaran ping sampean. Aku mau janji muni arep ngenai 200. Oke, aku ki nek aku dadi komandan Koramil ki Dek. Iki piro? Iki angkane piro? 100.000. Nah, iki yo 100.000. 100 tambah 100 200. ya iki Yo pancen cerdas kok dalang. Sewalike 100 diwalik 100 digunggu dadi 200. Lah aku ora ngapus itu. Yo iki karang adik kula Mas Giarto iki karang dalang ning cerdase pol. Ya ora ngono aku Kak. Cerdas. Mau ngomong nek 200 aku wis genep urung. Yo nek le genep-genep. Ning kok kertasnya ming siji ngono lho. Coba Kamit. ya, sik. Iki 100. sing iki 100. 100 tambah 100 200. ayo wis kok. Nek upama ora kapten ngono tak jotos. Wis matur nuwun. Aku nek kepepet njaluk tulung Mas Giarto iki apa? Ya seben lah. Kae mobilku Karimun kae lho, Mas. Kae mbiyen aku menyilih dit 3 yuta. Ah, 2 sasi kepepet neh dadi 5 yuta. 3 sasi dadi 7 yuta. Saiki wis dadi 11 arep bodo wingi. Wis ora apa-apa, wis terima-terimake. Mula iki tak kendel-kendelke iki ya pinangka kanggo gawe uluh-ulih mbok menawa engko kanggo. Ya aku ki wis tuku nomor iki nembus, kena nggo nebus Karimun kae kok. Iya dalang siji iki pancen nganu kok. Cerdas. Dasare nek mayang apik. wah ora sah sok ngono kuwi. Tenan. Men tambahi apa piye? Kula niku pun survei nggih dalang saking Jogja. Wis melintang buana sapa-sapa tak tonton niku. Nuwun sewu nggih. Kula mboten ngalem. Nek bab sanggit niki pun menang. Walah, Sanggite pun sae. mbok ora fitnah ngono kuwi. Wayangan niku suwengi seger, Pak. Kula niku nggih nek cara publik pun do ngalem nggih. Ning upamane niki mangke muncul, yuk suruhe gelem dandani kaya kula kepenyak-penyak. Sik. Tenan. Iki alus ning jane ngampleng iki. Iki anggere tak terima makin suluk. Iya, ora apa-apa. Suluk saka kula nggih. Kula nyonto Pak Suwargi Hadi Sugito. Rekamane tak tiroke terus tak oper Mas Giarto ditiroke iki paling belajar ping pindho langsung iso. Nek cerdase cerdas niki. Asline IQ-ne menang niki. Nek ning mau Nek masalah blubut nang kono. nek cara kula nggih kaya Mas Giarto ki kudune nek wis pensiun sesuk kudu yasa gamelan paling boten perunggu. Kok do meniha iki karepe piye jurang? Arep do urunan apa piye? Ora, nek jenengan ki kudu iso. Amin. Iso ora kok nyilah-nyilih. Ya. Mbok nyonto ki kula. Wiwit nol tekan sakniki gamelan pun duwe. Ning doten gaden ki ora masalah. Sementara ning gaden ora apa-apa. Pun perunggu nek kula niku janene ya kemau. Kakek temangsang carane ora apa-apa. Pokoke Tenan Mas. Sedaya kemawon nggih. Nek Mas Giarto ki wayangane pun urip sewengi. Masalah sabetan, masalah Antawacana, masalah sanggit niku pun menang asline. Nah, kok yo muni ngandel ora iki. Ming karepku ya nek suluk niku Mas Giarto niku kudune mbleng karo gamelan. Kadang-kadang imleng, kadang-kadang ya ora patek mergane urung yasa gamelan dhewe.
nek dikampelan dhewe ya iso geder naning dadi mangke. Yakin wis. Ketoke nggih ngeten niku nek saking pengamatanku. Wis kok ndak malah marake abot sirahku. Wis tetep menang wayangane. Nak ming bledek barang iki sampah kono. Ora kaya ngono. Tenan. Jolo Tunda apa Kalen kono. Terus kula iki jane wis rauman papan, upama niki lek ketok ki bareng kali kula, ning rak niki nembe mawon ketok. Dereng wonten 2 taun kula itungi niku. Nek kula rak ket SMP pun dalang nggih. Nek niki agek 2 taun. Seandainya jam terbangnya pun kaya kula tak kira ngertine Trahadi Sugito niki. Tenan niki. Amin. Nggih. Ning karanganmu Mas Yarto, sing jenenge Dalang Arep Laris, kuwi kudu gelem tambah bojo. Tenan kuwi. Riyen nggih kula jaman bojo sepisan niku yuk payu. Yuk ganti bojo saya laris ping telune saya dodol kondang Ki Hadi mula dijenengi Ki Hadi Widianto mergo bojone tambah lancar. Ning bareng bojone lunga kabeh saniki kleset. Pun niku. Nek aku berarti kudune bojoku aja ngasih lunga. Nek iso ditambahi ngeten. Ning sun pensiun nek saniki yo dipecat kok. Iya. Ora oleh kena PP 10 kok. Tenang. Matur nuwun. Nggih, matur niku nggih. Ampun ngeyel nek dikandani Saudara Widianto niku. Aku ngeyel awakmu nek awakmu arep utang kae ngeyel aku jan. Ayo Pak Widodo syuting pun eksis. Sesuk disetel ning YouTube. Kok sing elek-elek dipedhot Pak Wit. Kae dopai apa ora? Lho, nek bab opah kuwi wis aja kuwatir. Mesake wong melu kula maune 500 minimal kok. 500 ping 5 to. Mboten ngeten, Pak. Iya, matur nuwun. Tepuk tangan nggo Pak Wit. Srepeke matur Mas yo. Ora apa-apa mak. Wis dinengke wae men seneng. Iya. Iki mau aku yang ngerti kok nek saka omah ra mangan ra ngombe. Iya. Maklum iya. Iki nganu salah siji mbok ngencengke miku iki kok ndak melorat-melorat kurang kenceng. Mak sak lagone. Ora apa-apa, bebas bengi. Ya iki pokoke sing ado-ado saka yoja men ora ana bakul ora apa-apa. Nah wis kenceng. Iya. Ayo sak lagone jajal podang kuning. Sanggup ora? Slendro to? Nggih. Ah iya. Podang kuning. Wis lakon mlungku teko set. Aku seneng kok iki Pak Deku barang nang kene sapa mak? Pak De Pardi. Tuwa kae mbiyen galak kae. Sing wingi kae ana wayang ana ketuprane gawake ketan mbuh saiki. Didindingke temung paksi agawe teline prabu
si podang jenar ipo bunging hatiku nyanding bisa dadi tamba esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran golek sing tak sayang wobeng miterangonku kae
iki mau nduk bodang kono heeh ya wis kena nggo nglipur para kadang Mak ning ngene nduk mumpung iki wektu kang becik arep ngopo Mak ngene mergo awake dhewe iki ya kegolong abdi negara oh simak ki abdi iki gandeng iso dilebokke ana ing Komsos Kreatif. Oh, Komsos Kreatif ki apa? Iya pemberitahuan kanggo masyarakat ning sing ora ketara samudana. Wektu iki senajan to awake dhewe nanggon seni, iya Mak. Ngiras-ngirus karo sosialisasi kanggo masyarakat. Oh, bab apa Mak ngene? Waktu-waktu iki negara kayak mbutuhake prajurit. Oh, tentara. Tentara. Kok ngerti? Lho aku ki ndan rame le wis. Dadi mumpung iki mlebu YouTube ya langsung pengumuman kanggo kabeh warga. Saiki daftar tentara, daftar polisi kuwi gratis. Oh, ngono. Karepe negara men iso ngringanke. Dadi nek ana oknum-oknum kae wis aja do dipercaya. Oh. Pokoke angger duwe putra sing sehat jasmani rohani, kira-kira dhuwure nek sik lanang ya 163 paling ora 163 cm. Sehat awake. Takon Pak Babinsa nek ora ngerti buka YouTube takon nang Koramil gandeng kene iki Koramil Sentolo le takon karo Babinsane Nababan ning sing Mayang dan Ramil Sentolo iki dadi kok nek mlebu ki men antarane Sentolo karo Nanggulan ki oleh kabeh. Nah kuwi nduk men masyarakat do ngerti ora wedi mergo bab biaya, pokoknya gratis. Oh ngono. Muga-muga wis akeh contone. Oh ngono Mak. Para nom-noman warga Sentolo ya wis akeh sing do dadi. Oh alhamdulillah. Syukur-syukur iso melu ngabdi nang negara, mbetengi negara. Ora ngono. Ning ya ora usah akeh-akeh nduk. Engko ndak malah kedelarung-delarung cukup semene ya sedikit untuk masyarakat diteruske awake dhewe leleladi engko ndak didukani iya Mak kuku sing dupa kumelun kiya ngeningken tiasang Narapati tinampa sagung Jiwandana lir sinawuran seker manur kang amrih arum kandhane tinampa sagung Jiwandana sinegek ingkang wonten ing Datulaya Anenggi ingkang wonten pagelaran Jawi Rekyana Patih Arya Sengkuning Ngawe para Satya Kurawa niat saking palenggan pating bleber pating celor yen to katandra kaya mina katubruk
mulat prawadya bala tinitian dewa trikang lumawating nagri Astina wanci bangun raina surya kang mijil saking bumi mungup-mungup tinuluaning puncak ing wukir lungsung werta ingkang putra Banjar Suwulan kula ngendelek nung cungulun nung menawa sabar aku nek ngrasake anakku Kurawa ki jantungku iso kumat angel man ya rasa cengengesan kaya ngono ketoke mengeten iki ora gampang man ora sah gembagus kuwi kakangku le pengen ket biyen apa jenenge lah gampang monggo ya kakang dul sasana ngono kuwi lak ngono teman nek kaya kula mriki wae gampang nganggo ilate dedek kok dadi man wis rasah do gojek anak-anakku kabeh rungokno nggonku omong nggih man wonten dawuh menapa man ngerti ya sumurupa dina iki sajroning aku karo Kakang Durna setinggil pinatur nggih wonten apa man wonten plentah siaga satu napa man sampun dicabut napa dening siaga satu ki apa wonten man kula niku peljulit man dados nek wonten kaya ngeten iki kudu siaga siji kuwi siaga sing kepiye pokoke nang dina iki kudu siap sak wayah-wayah negara kuwi butuhke siap ora ngono ah iki golongane iki jenengane siaga satu priburan iki mau anggir Joko Pitana wis manut pasrah borongan marang Kakang Durna lan Kakang Penemban. Woi, bab menapa man? Kira ngene, rakamu anggere Joko Pitana bakal gayuh wahyu sing intine wahyu kuwi kudu ngorbanake sawijining Pandhawa awit kang bakal nampa wahyu kang aran Tritunggal. Wah. Wis man, Mbok. Limong loro man saben-saben gayuh wahyu ya mengko kakak wikar
Nggih, Man. Kula niku jan-jane tok. Wah. Trima nang omah kepenak kula niku. Dadi prajurit pun dangu ning mboten nate kok para Kurawa menika do gelem prihatin tundane mengko ngakah-akah wis kowe meneng wae. Bab perkara iki kowe iki mengandahan. Oh nggih, Man. Aku kuwi nek bab ngandak nggon andahan iki angger ngoten niku ya wis kalah, Man. Wis. Kowe arep melu mangkat ora? Wah nggih, janjane memeng ning nggih. Pripun malih? Tak melu. Ndak ra iso nyarutan. Ganjur nyarutan. Wah sing ngene. Kowe kabeh kudu ngawat-awati Kakang Durna. Wah, Paman Durna badhe tindak pundi arep nang Madukara. Ya ngancani mbok menawa engko ana rubeda iso do ngewangi-wangi. Wah, kula tak mboten mangkat. Anjir sing mangkat sapa? Wah, men Dimas Kartomarmo. Nggih, kula nderek kawas. Kejaba kuwi. Iki mau ana klera-kleru awit ana sampurna kretek. Sing bener to, Man? Iki kok ana wigati apa kok njuk tekan sampurna kae karang nggon sikilku. Bab sampurna kletek ku mengke, Man. Ya tak teruske. Iki mengko kowe sak perangan ngawat-awati rakamu Angger Mandura. Wah. Koko Prabu Baladewa, Man. Ha iya sapa? Nek Mandura ki ya Koko Prabu Bala. Ha nggih to Mandura niku Koko Prabu Baladewa ora Koko Prabu Widianto ki ora. Merganipun lho, Man. Klera-kleru karo Kakang Penemban. Permana Jati. Awit wis keladuk arep ngucap ngrasani mateni Bathara. Wah niku mula dadi wong ku ora cok clemongan, Man. Angge nek clemongan iku cok senjata makan Tuhan, Man. Iki gedhe cilike bakal ana peperangan antarane Nalendra Mandura Prabu Baladewa karo Kakang Penemban. Wah wis kowe kabeh. Wah, kula mboten tumut-tumut, Man. Wis kudu melu pokoke. Ha, nggih. Kula tak jaging mriki, mugi-mugi saged ngentasi damel. Ora cengengesan kowe sampluk wong kowe. Wis aja kesuwen kula. Nggih, Man.
Pandhita kinarya wangsit pindha kumbang nesep madu sarining tawang medarna ngemu kang sanyata ing ngaturaken sembah pangabekti Rama Penemban wanter ngawit dhumateng putra Dewa Kumara anakku nggih Dewa wonten dawuh lan kowe togok mbah ana apa Kang ambu aku ora ngerti wonten kados menapa ngawit dhumateng putra Sumurapa nggih dina iki sak rampunge aku sowan ana ngarsane Anggir Prabu ana bab perkara kang wigati. Wah. Kula aturi dawuhi menapa ingkang dados kersanipun Rama Penemban. Mengkene nggih. Ana klera-kleru mengko ndak dongengi nanging iki merga wektune pancen kudu ora kena digawe gampang ning yen aku sing temandang kaya-kaya kok saru. Wah, ampun. Cekap ingkang putra. Kula aturi. Ngendika wonten dawuh menapa? Ngene iki mau aku klera-kleru karo Ratu Mandura. Sinten menika Rama Penemban? Prabu Baladewa. Sapa, Kang? Baladewa. Kok klera-kleru piye? Ambuh iki wah janis. Kan mongko nek iki mesti Baladewa tenan lho Kang wong nang Ngastina. Aku ana Baladewa. Oh, karang nang kene iki nang rombongan kene iki ana Baladewa ning ora tenan. Saka ngendi? Saka Kaligalang. Nek Baladewa kan nesu iki sih. Landang kuwi. Nek Baladewa karang Baladewa Kaligalang wis tuwa. Nek Baladewa glandang ning ora altroman. Iki malah dobrek apa iki? Wah niku belung niku. Wase wigati yen aku ngasih ngadepake Baladewa isin. Becik malah adem. Wis. Mangke lenggah sekeca kula ingkang nambengi Baladewa. Sing ati-ati.
katon trinenggar lan ing mijil mijil saking asta mangeling ana patining kangsa dewa jagat dewa Bathara sapa metukake marang aku kaya sajak nyandang ratu sapa jenengmu wela dalah apa iki sing dingendikake Rama Penemban muni piye kowe muni piye kowe sapa oh yen to takon marang aku Dewa Kumara saka ndi Pulau Rajawedi ya iki putra angkate Penemban Permanajan wah iya senajan to aku ora bakal selak kowe ngadang-adangi laku kowe soleh perintah saka Penemban Permanajan iya ora ya pancen dasarnya to apa iki sing jenengane Bala iya aku Baladewa minggat aja meteng-meteng mripatku kowe arep ngopo nang kene kowe arep ngopo lho yen to aku wis sak lumrahe mbelani marang bobok piye kowe mau muni piye muni piye yen wong kok galake kok ngene ayo wani menteng kene ana ngarepe Baladewa wah iya kowe arep ngopo nang kene arep ngopo Baladewa aja wanine karo wong tuwa sapa sing wani lho ngene Penemban Pramanajan kok nilak idyake dasi ora sah ngucap rasani Rama Penemban tandhip muni piye rasah parat idyak wah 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 ngopo ya wah ya waduh ayo mantap kok puas ya jaluk apa kowe jaluk kok ya ngateng ae ku ya ngateng apa Kang? Ana lakon apa iki mau? Ampuh Gustimu kok ketok nubrah-nubrah. Wah, mati aku. Urung ah. Kena meger-meger kok mati. Tegese mati aku ki lara. Wah. Lah paduka menika Pancakara kalih sinten? Wis. Iki ana ome kok slengak-slengek. Apa Kang? Iki mikir rondok slengak-slengek ora apa-apa. Paduka Pancawa aku ketemu Baladewa wah ampun diayon. Ampun.
kesel perang kali Baladewa niku. Wong kodo kok niku. Aku urung kalah lu. Ning aku ora kumanan nggon, anjenengan kurang latihan. Bakal tak ayon dayonono nika mbayani nika. Nika dereng ngetokke pusaka nika pun sapa lho? Nggih Baladewa niku. Apa pusakane Baladewa? Bonus. Mbayani tenan, Kang. Apa ana Nenggala. Ana Alugara. Nah, kowe ngerti ora Nenggala ora gelem? Ya ngerti. Kuwi pusaka loro mbayani kabeh, aja kleru lho, Kang. Oh, ngono. Engko tak sejarahi bab perkara Nenggala karo Alugara kuwi. Ora usah lho, ora usah. Yen pancen menika wonten dadakan kalih kula aturimut ampun dipun becik piye, Gong? Tinimbang mindon gaweni. Jenengan mboten bakal menang mengsah Baladewa. Isin yen aku ngasih kalah karo Baladewa. Oh ampun isin. Rasa isin tinimbang malah mati. Pokoke wong nek kepepet teko ngalah. Becik piye dipun aturaken kalian Rama. Wes becik ngono. Rama Penemban kula mboten kiyat Rama. Wes ini tak rampungane. Ojo minggat kowe ha. Baladewa katon trinenggalanira mijil saking asta turun kupinge dorang gatekake keprak bagat jereng kowe mawar mateni adik iya ora lho Baladewa iya kene tenggal papane tak ngijiyake dak raim pendhita ra kalap kowe njroyo anakmu ndi patenan sisat kene iya senajan to nom Baladewa aku ora bakal muni piye ora bakal tungkak raimu waduh ayo stop ayo kalau mati saka mriki kowe pendhita ora kalong rikala semana Baladewa kang sampun nyidai dak sang pendhita Lenaka prayitnanipun den grayang jojo kontal kadya katipun samira waduh ayo Baladewa aja mlayu